Satu di Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok do meneng ae, Pak. Ayo ben kowe munggah swarga bareng-bareng. Jawab salam niku hukume wajib. Kula awali pindah malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rak yo ngono, alhamdulillah. Ingkang jawab salam kula samangke godhongaken sehat wal afiat kathah rejekine. Ugi sungguh pangestu kunjuk pinanganten kekalih panjenenganipun Mas Dwi Tunggul Pawoko STP dan panjenenganipun anak Mas Ayu Devi Nurlisa Mustafiroh STP. Tansah ndedonga pangestu mugia samangke dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Nyuwun sih samudra pangsami kala kanca kadang kinasih pametri budaya campursari Airosta marak sowan wonten season kaping 3 bilih kala kanca kadang kinasih lerem paring pakurmatan kunjuk kadang-kadang kinasih pamangku agama Islam tindakan kewajiban bakda salat maghrib twin isya pramila samangke dukap titiwanci kanca kadang kinasih pametri budaya Airosta marak sowan sampun jangkep para ngayatga ingkang samata ing gati saega ing diri tan katolompen tansah sineng uyung sagung widyawati wonten sekawan makarya serangan kadang-kadang kinasih audio sound system nyusangkan paran ugi kagiarkan langsung live streaming ing wedal wiringgon kadang-kadang kinasih Airosna makarya kalian kadang kinasih Lado Max Media Pro disiarkan langsung live streaming di kesempatan yang berbahagia ini dan juga untuk teman-teman dari keluarga besar dari paguyuban bakmi tunggal rasa mobilitasnya mangke mengkonten ing wedal werengan ringko tasih samet dia ing gati tasih anggadai lelagon-lelagon urip tenembangan campur sari pop roncong pindhanut comong gunden samangke katulisan nongkel penyerat yin toko karsanipun mboten tumpang tinindih ada pepatah mengatakan cong yen ora kenal ora sayang moko siji mboko siji katuran samangke jumeneng sagung widyawati wonten sekawan ingkang setunggal nemping rasuk busana wiwit saking pinggir piyambak katuran jengkar saking palenggan genduk Vita Airosta. Oh Sugeng dalu iya udah baca bakul anu mana doa bakul jamu masa bakul jamu nyelek sendok Sugeng dalu Mbak Vita. Sugeng dalu Mas Jole sehat nggih alhamdulillah sehat ngodinongo senajan to kanca sesrawungan ora tau ketemu sing penting padha sehat guyub rukun Cipamuji muga-muga padha panjang yuswa. Amin Mas. Digampangke anggenipun bebrayan, dimurahke anggenipun golek rejeki. Amin. Donga iku apik. Sekecah anggo demeneng samangke paripur suka parikara kali konco sagung protamu sumrambah cong. Tongko siaga katuran jengkar saking palenggahan. Panjenenganipun genduk Nova Airosta. Sendale kari. Oh ah eh oh ah eh oh ah eh oh hop. Good night. Bu. Night Mas. Good night. Night.
Good Es name gudai, es Mas. gudai. Gudai Pris Mas. Es gudai gulane akeh ora Mas? Es gudai ra pakai gula. Kecut Mas. Maksudnya dirimu sudah longseh atau masih sendiri? Longseh apa ya? Longseh itu manak ping telu lho Mas. Oh songseh alias delewer. Wes anakan Mas. Wes kono. anakan. Alhamdulillah. Ji pamuji ya Dek Nova. Nggih. Jan elak bengi iki. Penyanyine ayu-ayu. Nom-nom. Ora. Sing tuwek gur wagiso tok. Tuwek anting-antingan gayamu. Ngono malah kaya salib. Mosok Ustaz tok gereja. Ngene gontem. Sekacang kejemeneng bisa mangke paril pursuka parsuar pekali konjo sageng protamu sumprapah cong. Katuran jengkar saking palenggan panjenenganipun genduk Rinyana Dwi Astuti Aerosta. Oh ah ah oh Mas, bablas Mas. Dan pacaran bablasan. Jarane sithik wae iso. Oke, baik. Jarane iki sok nek sithik wae. Lah bablas toklek toklek toklek. Portan kan iso tilak. Oh baik. Sugeng dalu, selamat malam. Mas, sugeng dalu Mas. Iki sing ngangkon sapa? Bos itu bebas ya. Kamu dibayar sama dia, Mas. Jan MC ra kajen. Potong, bayar potong. Wis ngadeg dhewe. Sasakku no. Bosnya sama. Sikil-sikilmu sing arep ngadeg. Wis go kirun wae. Ganti kirun. Dah, MC ini elek. Oke yo banter nganggo mic yo krungu MC ini tuwek jare. Ben. Emang tuwek. Yo celeng. Sugeng dalu genduk Riana. Aku meneh. Heeh. Sugeng dalu Mas. Kan rong rambung sehat ya Nduk ya. Alhamdulillah sehat. Naik apa tadi? Aku tadi naik pesawat. Wusu, Iya, aku dari Duh. Jogja langsung ke sini Mas. Yus, Iya. Mie apa? Mie ayam. habis. Sekecap kejemeneng sampai perli bersyukur parjur pegali kunci sagem bertambu. Kanjeng Mami Ndoro Juragan. Nggih. Ratna. Yo bose bengi iki yo kuwi, yo bos yo caluk wis dadi siji pokoke. Sing bayar kowe ta? Aku wis rampung, aku tenang ora nek coplok-coplokan wis dibayar. Wis di DP kan? Wis dikeki. Oh wis dikeki Lunas. full. Full. Nek ra dikokrek meneh. Sehat ya Mbak nggih. Sekecap kejemeneng ugi salam membuka konco kadang kinasi Pariosna campur sari jap musiknya Indonesia. Dipangarsani kadang kula kinasi Roko Mas Bagus Koko Prabu Irawan Jolodom Kusumo. Samangke marak sowan lipur suku parjor penggalih Aerosta campur sari Aerosta Rosa sok nek yoga sika bisa goyang yo bro.
Nova, Ratna, Riana Canido. Bisa goyang bro, pakai berdiri semuanya. Oke, berdiri deh. Monggo Bude. Yo, pengantin sini. Bisa goyang.